Ayo selfie. Selfie sing apik gayane sing mending ngono lho. Dan nenek. Yo, ji. Selfie foto. Ngomong enggak boleh galo. Ora, sing anu sopo kan duduhe nek kowe ning kono, golek apa ning kono kae. Foto-foto yo, situ, saya ngene. Siji, loro, gayane senyum. Ayo piye? Senyum. Saya gaya piye kamu? Satu, dua, tiga. Gaw. Iya lah. Gaya yang keren sangar loh. Jadi ini emang kan delok. Ih, sopo kaya kamu. Kaya ulo loh. Gaya-gaya. Satu, ini. Yuk. Siji, loro, telu. Senyum. Saya senceng kena. Si satu dua tiga. Lagi. Tino Rika Goya. Tino Rika Sugui. Oh, iya kowe ya. Iya kowe.